biasa. Wilujeng dalu, selamat malam Mbak Rinvi Ananda. Wilujeng dalu, selamat malam Mas Akbar. Lama tidak jumpa kedua kalinya ana ing dusun Pengkol, Mbak. Pengkol, ini yang kedua kalinya di Ngerami Pengkol. Pengkol Ngerami, Sukomoro Nganjuk. Sukomoro Nganjuk, Masya Allah. Niki matur sembah nuwun sanget kagem warga desa Pengkol. Pengkol Ngerami ke Sukomoro. Ngerami Sukomoro, Masya Allah, antusiasnya luar biasa loh Mas Akbar. Inggih. Kula wau sampai teko pojok kono sampai bingung lek liwat. Penyebabnya bingung napa Mbak Yu? Penontonnya dari sini sampai sana itu Masya Allah luar Tumplek biasa. blek nggih. Tumplek blek di sini semua. Ning kono panggonane ya bawera, ning sisi kono ya bawera, ana sing penonton VVIP ning ngisor wit pelem. Ngatos-ngatos nggih Pak nggih. Memangke keceblokan. Pokok ora ana sing penekan lho. Engko nek penekan tiba anu grup Astabrata ora melu tanggung jawab. Ora Mas, masalah ini dhek karo nggawa perlengkapan rujak. Oh, ngoten nggih. Oh iya, jadi karo ndelok karo mitel kok enak. Karo anu nggawa apa nonton mirsani karo petik pelem. Ale unduh. Unduh pelem. Wah, luar biasa. Luar biasa jenengan salam-salam dulu, Mbak. Untuk para warga masyarakat Pengkol. Oke, niki saderengipun assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Yang sebelah sini semangat nggih Bu nggih. Inggih niki ngaturaken wilujeng dalu selamat malam kagem para tamu undangan, warga desa Ngerami Pengkol, juga yang ada di ujung sana. Ujung sana? Iya, ngaturaken wilujeng dalu selamat malam. Luar biasa jenengan di malam hari ini pada pentas wayang pagelaran malam hari ini. Sik to, aku nyeluke Mbak po Dik iki. Dik. Sik lali aku jenengan kelahiran tahun pinten? 2004. Oh iya, berarti adikku. Berarti aku nyeluke Dik gitu. Terus aku Kula niku manggilnya Mas ya. Mas. Kula niku cocok lali, Mbak. Suwi ora ketemu ki jane umur-umurane sak ndurku apa sak ngisorku. Lali kula niku. Wah, tapi lek kula niku ya berarti lek kula kan manggilnya Mas. Mamas, ya. Tapi pantese Om. Tuh lho. Kok iso malah tuwa men lho, kok dadak nyeluk Om lho. Loh, Omplong piye? Mas nek Om piye? Saman ki cocoknya dipanggil Om. Apa mergo wis jenggoten ki? Nah, kok lek jenggote dikerok wis beda neh. Nek jenggote dikerok Malah 25 tahun. Lho, saiki piro? Saiki selawe lho. Masa? Piye iki? Ya ora ro. Mbok kira 40 napa piye? Kok iso leh nuwek-nuwekke iki lho. Makane tak celuk omong ya ngono kuwi ngono, Mas. Oh iya, lho mboten Mbak, kula iki ketoke casinge wis tuwa. Niku mboten wonten sing kula pikirne kejawi namung kehidupan kanca-kanca Sanggar Seni Astabrata. Oh, Masya Allah. Nggih to, Mas? Nggih no. Dadi kanca-kanca menika nek leren suwi kula niku mikir. Oh, ngoten. Kanca-kanca niku sangune saking pundi. Mula nek prei suwi ngaten niku, kanca-kanca kula WA sedaya. Wis nek do longgar dolan omah. Duit njupuk dhewe. Oh ngono. Rokok njupuk dhewe. Wong ngoten. Biasane lek WA ki ada 100 apa ndak? Ngono ya, Mas. Heeh. Pun kula loske nek butuh uang mara. Wah. Ngetano. Ngono kuwi. Masya Allah. Butuh rokok entek mara. Njumuk dhewe ning Guci. Heeh to, Mas? Ning ora enek lho ning Guci dadi ya semara tok. Wis sebabar pisan ora. Dan ini tadi saya minta maaf Loh, telat, minta maaf. Mas. Ora apa-apa. Soalnya jalannya itu macet. Macet. Macet iki piye? Macet. Oh, macet. Iya. Tadi saya dari Mojo Kediri terus pentas dari Mojo Kediri. Iya, terus bablas ke sini. Untung to, Mas, ora dicegat Pak polisi lah aku mang. Oh. Lah ngoten apa arep tanggapan nek dadak dicegat Pak polisi iki lho. Loh, biasanya dicegat. Loh, ngapa nggih? Nggih. Aku tanggapan seprene ora tau dicegat karo polisi. Loh, polisine sing wedi karo sampean. Oh, ngono ya. Heeh. Dan aku dicegat njaluk foto kok. Wow, aku sing njaluk foto ya nggo
wong pritil brambang bundut mengron. Iya. Nggih. Ora luar biasa. Wis saiki atur panglipur. Oh iya. Wis pentulane digawa. Jaranane digawa. Nggih niki spesial kagem warga desa Pengkol lho Mas. Nek ndak ning Pengkol ora ketira tak gawa. Oh, ngoten nggih. Ganonganku ini baru soalnya. Sotren nggih. Oh sotren Mas nih. Jelasnya sotren niki ora oleh wong-wong ora oleh. Sotren mah menang. Terus Ini tapi Pengkol itu, Mbak, Apa? tahun lalu tanda pentas itu sukses kuwi mesti balik. Oh ngoten. Tanda pentas itu sukses itu mesti balik. Jadi Maksudnya tahun lalu kan juga Mbak Rinvi bintang Iya. tamunya. Tahun ini juga Mbak Rinvi. Berarti bisa menjadi tolak ukur kalau pentas tahun lalu itu sukses. Masya Nah, Allah akhirnya luar dibaleni. biasa. Nah, berarti ya dibaleni tahun ngarep ya kudu luwih sukses. Amin. Lah mula ngono. Pokok titenono Mbak, tanda wis ora wayang, ora campur sari, ora apa. Pokoke nek sukses kuwi mesti tandane balik. Balik, Masya Padha Allah. karo jodoh niku lho, Mbak. Lah lek jodoh piye Mas? Wong lanang karo wong wedok niku. Nggih. Nek wis pancen ditakdir karo Gusti Allah dadi jodone, arep adoh kaya ngopo kuwi mesti panggah enek waktu untuk ketemu mesti ono. Mas yo LDR beda benua? Beda pulau, nek perlu beda negara. Kuwi mesti ono waktu untuk menyisihkan waktu untuk bertemu. Ambak pacaran pedot-pedot bolak-balik. Ning mesti ada waktu untuk chemistry-nya kembali untuk ketemu. Oh, ini termasuk kisah cintane jenengan apa mboten? Nggih kisah cintane wong-wong niku. Oh, wong-wong. Kula niku nggur diceritani. Oh, ngoten. Kula mboten nate, Mbak. Kula ro wong wedok wedi. Oh, ngoten. Maksudnya wedi niku Nggih, piye ya? Kula kan mondok dangu to, Mbak. wong ngoten, Masya Allah. Pondok apa? Pondok Ramadan sebulan tok lho. Mboten kabeh itu semua teman. Oh, Ya. semua teman. Tapi kan lama teman itu bisa menjadi pasangan. Nggih. Jika tresno iki jalaran saka kulino, Mas. Nek kulino ketemu, Ya isone ya tresno. nek kulino omong-omongan, Iso-iso cedak. ngono ya, Mbak. Ngono. Dadi apa-apa mergo kulino. Betul. Kulino. Sama ngene iki lek kulino cetok sinden-sinden ya iso ae. Duh, nyuwun sewu nggih, niki jujur bloko suto Nggih, blak nggih, utang nggih. terus terang. Sinden semene kae iki ambak pendak bengi ketemu. Kula niku ora tau lho omong-omongan secara 4 mata. 4 mata karo sinden-sinden apa tahu mboten. Ndak tahu, Mas. Wong nomor WA-ne mau kula mboten nyimpen kok. Heeh to, Mbak? Sinden ora nyimpen. Lho, ora Beatrice, iki, Mbak. Sinta, terus Aulia niku sak riet niku mboten wonten sing kula simpen. Wah, oh Mas wong wudu iki kok biasane kan sing endi ora sing iki kok. Oh, yo jelas ora disimpen wong ora melok. Iso nyauri nembang. Oh, iya. Ya. Ayo permintaan ada banyak tadi sudah saya sebutkan atau Oke. Mbak Rinvi mau nembang sendiri apa sing bebas monggo Ya, merdeka. hari ini lakonnya apa, Mas? Banjaran Hanuman. Hanoman. Berarti kita kasih yang Hanoman ya. Apa kuwi? Anoman obong. Oh nek gak oleh. Ora entuk, Oh, Mbak. ndak oleh. Niku pun dadi danyange kene lho. Eh. Danyang iki sing donyang. Lah aku nanti ganongan oleh apa ora, Mas? Oleh nek ganongan Oh, entuk. oleh. Wong tahun lalu boleh kok. Berarti diganti Anoman ganongan. Ganongan obong. Ya wis yang lainnya ya. Lain apa? Mas manut wis bebas merdeka nek aku jenengan wis ora tahu petuk-petuk pisan kok ngarani dosa Mbak tumrap kula. Arep ngaturke napa permintaan napa yang lain monggo. Oh iya, semoga ibu-ibu Ditanya dulu yang sebelah sana, sebelah depan dulu. yang depan nggih. Bu, nyuwun lagu napa, Bu? Negara angin. Sing tengen. Tengen itu yang mana? Yo barang nek gak Kiri, gumantung saka ngendi nek kiri ya, nyawang yo. kiri. Ya. Bapak, nyuwun lagu napa, Pak? Podang kuning. Oke. Senengane sing bunang niku kodang kuning. Saya- Saya Yang sebelah sana. Sik. Pak, nyuwun lagu napa, Pak? Hah? Kok kicau mania iki jane iki setelne YouTube ae kuwi.
Aja nyawang aku kesuwen Mbak Rinvi, mripatku ki lagi alergi. Oh iya. Tak Aku pancen ndak seneng nyawang kok, Mas. Aja mripat sik. Mbak, kecor mripate. Kok koyo Kayak apa? Tuapuk. Ki koyo ning film-film iki. rupaku apa mesum. Kicau mania. Oh iya, ya. Oke. Apa? Wis bebas lagune. Heeh, napa? Dene apa sing nganggo gamelan sik no? Oh, nganggo gamelan Jono. sik. Kan kok hubungannya karo ganong. Lah nggih, oh, Titipane sapa? jaranan. Heeh. Ayo Mas sembarang. Podang kuning kena, apa sing pelok monggo bebas. Heeh. Angteni, oke, heeh. Nganggo bawa napa langsung Mbak Rinpi? Oh, langsung mawon. Langsung Mas. langgame. Nggih. Bawa tasik lunga. Iya, angteni sing aku niku. Aku ya. Ya, Ini spesial kagem jenengan. Mangkan sampean omong jarene masih beda benua, masih beda negara, lek wis pancene jodoh panggah ketemu. Panggah ya, ketemu, Mbak. Nah, ini lagunya Angen Teni iki cocok kangge sampean. Amin. Aku yo ngenteni, Mbak. Nek sampean nak sampun krama to pun to nggih? Lho, bareng lho, Mas. Lho, durung to? Lho, Lah kok statusnya kaya wis berumah tangga gitu. lho, niku statusnya sinten? Oh, kleru wong aku berarti. Wah, lah. Sopo kae? Lah, sapa ke? Yo, langsung mawon buka saking buka celuk mawon, Mbak Rinpi. Ya, Iki sik ki cacane engko piye? Ki langsung jaranane ning terakhir apa piye? Manut apa Nah, niki langgam sik, terus bar ngono jaipongan ya, Mas. Terus Oh, bar jaipong ngono kalem. baru jaranan. Oke, siap. Oke. Oke. Yo, buka celuk Mbak Rinpi. Heeh, coba kaya ngapa? Dadekke. Aku ngenteni tekamu kaya ngenteni mudhuning wayah janji boten sasumipan jroning kalbu Citra janji Dah kang masih remang merati Amang sirat tetiati rino wangi Aku tansah angen Tetepotan sasur mati Jampi domong bagus lancir Ya, luar biasa. Semakin hari suaranya semakin hebat Mbak Rinpi. Malah ngapusi sampean. Oh tenan kula niku nggih meneng-meneng niku presiden kula nggih ngematni perjalanan hidupnya. Nggih to, Mas? Nggih. Wah, aku gak mau fallback lho, Mas. Iya ta. Loh. Engko sik tak tilikane. Ya, yo bacot ki sik. Ayo. Klidang-klidang kae teko pranyata janjine tetap citra kalang-kaling kuat bisa saumpama aja lali kalih
Hatur para warga masyarakat ingkang mapan ana ing dusun Pengko. Sesarengan Mbak Rinviananda tulung agung lho Ki. Halo, halo. Ya. Ya. Oh. Aku keteni tetemu kaya katene luar biasa. Astabrata iki pancen jos gandos. Suara panjenengan kali nek diiringi Astabrata kowe tok kaya klub kawin ngono ta. Tapi kawine iki aja sing ora. Bukan kawin Mas, tapi balance. Chemistry. Iya, chemistry-nya itu balance gitu. Tumbuh oleh tutup. Wonten niku nek wong Jawa ngarani. Ya. Telaske Mbak Ayam. Kledang kae teko Yoga wayahe tampil Ayam.
Waraga. Hai. Oh, kabel. Oh ya. Oh. Aku nonton kok wedi dhewe. Oh, ancang-ancang. Waduh, alah, wis boyoke sok piye ya bojone sok. Para mesake. Hati-hati lho. Yo. Sakit aku. Hati-hati. Minta cengle sing ibot lho. Lho. Kok karo Mbah digawani brambang kok tenang ae. Ape 3, 4, 5, 6, 7. Wah, wis kopro ping 100 sih. Apa. Sik. Ki mok kok rancang-rancang tok. Tak kira kayang ngarep koprol mengguri ya. Tangi, leren ngombe sik. Tambani. Aku wedi nek leginge suwek kuwi. Makwek ngono ora ya. Ati lho Sin dimplok lho Sin. Oh, dadi kelebon Eyang Mayangkara hadir. Ora sah. Kok Eyang Mayangkara to, Mas? Eyang Astabrata. Bukan. Eyang sapa? Anoman. Oh ya Anoman. Heeh, Mayangkara itu monyet. Loh, lah Anoman yo. Anoman masa celeng. Oh gitu, Bu. Nggih padha itu. Aku soalnya Anoman uduk celeng. Lah apa? Uduk celeng. Uduk Ketek. Uduk ketek. Bukan. Apa nek Anoman ning omahmu? Anoman iki sapi.
Mosok sapi jenenge Anoman. Lho iya. Ning omahmu Anoman kuwi sapi ya? Iya, soalnya beda tempat itu beda nama. Beda julukan. Iya, heeh. Gandeng aku dalang roe Anoman kan ya kethek. Sik, Mbak. Sampeyan benakne sik jarike, sik sampeyan benakne. Aku benakne sik. Heeh, lah iki lho. Niki wes sinden semene kae iki apa jarine bupar kok. Nggih, ini ibuku lho, Mas. Wes tuh. Nggih. Mirip to mbek aku. Nggih. Mirip. Makasih yo, Gak. Sembah nuwun nggih, Bu. Sing ngendang yo iso, Pak. Bos jaranan apa. Oh, ini bos jaranan. Mboten yang tadi ciblon tadi pas ciblon kendang. Oh, masih blon. Masya Allah, luar biasa. Jaranan dibosi, elektron dibosi, band dibosi. Sinden yo dibosi gak? Wis pokoke napa-napa digermoni kali niku. Lho. Maksudnya maklar ngaten lho. Oh, maklar. Bisnis jiwanya itu bisnis. Oh, Masya Sing Allah. Mbak, aku pengen sak sekaran Iya. sing jarike tanpa nyingkap. Sak sekaran sak sembarang nyekel kepangan sak sekaran engko ben diterokne sinden-sinden Astabrata. Oh gitu, oke. Tapi nyekel kepang. Heeh. Aku boleh minum sak ceglukan? Boleh. Sak sekaran. Sak sekaran. Sing jarike tanpa nyingkap niku dos pundi? Sak sekaran mawon ora usah dawa-dawa 15 detik ngono 10 detik ngoten mawon. Sak sekaran mawon sing kepangan. Mergo engko calone ke depan tak tukokne kepangan siji-siji. Jojo to, Mas, aku gak mayu Oh, ngoten ya. Ya ding ora seda. Yo, sak sekaran iramane sing piye manut. Sekarane sing piye? Sik request ben kompak. Heeh, sing sekarane sing kepangan sing piye? Tak delang, tak tulung, tak delang. Oh ya. Tak delang iki le Pak berdang tundun. Ya. Kok ngono to, Mas, ora ngono ya. Unine kendang udah. Ya. Ayo manut wis. Sak sekaran Sing jarike tanpa nyingkap. Sing nyimpeng langsung mudhun kuwi lho. Sip. Hop. Dari sana Mbak Ririn. Ayo Mbak Ririn. Dicoba. Ayo Mbak Ririn, ayo. Ini satu-satu. Apa? Oh, ora nyawang Yo yo. ora nyawang. Dibaleni pisan kas. Anu Mbak Ririn 50, Mas. ngadeg sik. Mbak Ririn ngadeg dulu. Ayo. Ngol durut mriki. Heeh. Pun to. Ya. Bisa. Kok arepe mangan buku ki? Lah ya. Keluwen. Ana sinden mangan buku. Ini pakai jarene nih. Tak delak taket. Oh, dicontoni, oke. Contone sik. Contoni 50 lho, Mbak ya. Ya. Yuk. Dimatkan. Ayo. Was. Yuk. Peserta lomba nomor 1 Khairun Hanifah sapa meng. Khairun Rirfah. Ya. Khairin. Khairin. Awas. Wah, yo. Yo. Mbak Rinvi, berapa nilainya? Iki 90, Mas. 90. Heeh. Wis bagus, tapi sik
kurang menjiwai. Oh, berarti tapi nilainya sudah 90. 90. Oke, peserta selanjutnya. Kalau, ayo. Dilus-lus sik bensinak. Nah, Lah, tangannya gini. ben lulut. Oke. Yo. Pisan lagi. Hop, berapa nilainya Mbak Rinvi? Iki 91, Mas. Kok ya nek ngluwihi kok ya medit men to. Lho, lah iki mang sing versi kalem-kalem to, Mas. Oh, iya. Mbak Ririn kan 90 sangat kalem. Heeh, 91. Iki rodok kalem. 91. 91. Siji tambah siji ya nilai ya, Mbak ya. Heeh, lumayan. Mbak Aul. Ayo Mbak Aul, tunjukkan pesonamu, Mbak. Iya. Hop. Oke. Oke. Luar biasa. Nilainya berapa Mbak Yurinvi? 94. Mudak loro. Mudak 90, loro. 91, 94. 94. Peserta selanjutnya. Ayo. Ayo Mbak, tunjukkan pesonamu, Mbak. Oke, iki animasi. Iya. Yuk. Pisan gas. Aduh, wi Iki kok gak suarane jaran wi kok anu. Suarane jaran wi ngrasani sing numpaki. Piye? Suarane peko. iki koyo sindenmu sing iki rada dol, Mas. Anu kacamatane jaran wi mung biasane nang ngene ta kacamata jaran. Heeh. Kuwi ketoke ketutup sak ngarepe. Iki nilainya anu, Mas. Tapi kan jaranan itu keras ya, Mas. Ya. Jadi iki 95. Beda. Loh, kan butuhe sing keras-keras, sing kalem iki gak butuh. Iki nek rada ditata ngono ya rada bener paling. Bener. Terakhir. Ayo, Mbak. Ayo. Loh, kok terakhir Lah ini masih ada toh? sapa? Bu. Wah, ibu pun bopo niku. Hop, yo, ayo Pat. Brakem. Top. Luar top. biasa. Setelah 95 terakhir nilainya berapa? Iki 96, Mas. Kok Iki kok urung enek sing 100 ki kudu sampean golekne satu lagi. anu penyembengku mudhun bare. Ngerti nek wis joget siji-siji ngene iki terus mudhun, niteni. Wis hafal karo pakliranku bare. Oh ngono. Lah tapi iki urung enek sing 100 ki kudu sampean golekne sing 100, Mas. Ya engko tak golekne. Oke. Tenang, karo berjalannya waktu ku tak golekne. Sing endi? Oh iya. Ora ya, Mas. Sapa to? Mbak. Oh, Mbak Lia. Ayo Mbak Lia. Ayo Mbak Lia. Tak papak lho. Ayo. Ayo sini. Lah iki jelas 100. Iki. Iki jagoku, Mas. Lah iki jarane ora kembang kempis iki.
Ayo yuk. Ayo Mbak. Lah ya sing ditumpaki kuda kepang sing numpaki kuda nil. Ora. Tak sayang kok. Ayo. Kudanya mana tadi? Kudanya ini. Sama aja ngisi-ngisine aku lho. Ora apa-apa gede sampean sing penting iki kuat, Mbak, ya. Sik tak cekel sik. Sing kuat yo nduk. Oh, oleh. Oh, lanang iya. Katoke suwek bejarane. Kene, Mbak, tengen kene, Mbak. Ya. Ki sampean tenan iki, aja ngisi-ngisine aku lho, Mbak. Lek aku marahi wis ora dikempet iki sor. Ning sampe aja dikempet. Mbok kadane bojomu piye? Ayo. Yo. Yo. Sik contoh iki ya, contoh ya, Mas. Contoh sih. Oke, contoh sih. Oke. Sangat bisa Wis Yulia. iso iki wis. Ayo Mbak. Tak sangoni kok, tak sangoni. Tenang. Pokoknya iki bijine 100 tak sangoni. Ya. Yo. Ayo yuk. Yo. Ayo yuk. Hop. Satu kali nih. Luar Anu to, biasa. anu mripate jarane kok tertekan ngono Dek. Ora ding. Ini sangunya ini luar biasa. Loh, pokok gelem munggah disangoni. Ayo, Nyuwun sangu mboten? Oh iya no. Loro. Jaluk sing duwe loro. Njaluk sing duwe loro, 5.000 berarti. Sing biru. Oh, Sing biru loro. Dah. Wes, ki Siti ya. Nggo sok duwite wi tukokne jaran ya. Heeh. Tukokne jaran. Ja, mesakno. Terima kasih ya Mbak Makasih. Lia. Luar biasa kedua kalinya Mbak Lia munggah panggung, Mas. Oh iya, Dek. Oh, toh? Heeh, bener. Sing biyen kae gano Iya. Wis pokoke langganan kuwi. langganan. Sok tahun ngarep kok munggahnya ya Mbak, Oh. disiap nih. Tahun ngarep spesial Mbak Liam macak sinden. Ojo sinden, Mas. Dadak merak. Oh iya. Kon legase istirahat sik anu sapa? Mbak Rinpi. Oke, sumangga dilanjut. Nah, tak diimbangi ya. Mbak Galo, jumeneng ing pepanggungan, Mbak. Ayo, Mbak Rinpi karo Ben Leren sik. Mbak Galo, jumeneng sepate kaya ngapa to? Yo. Selamat malam Wilujeng Dalu, Mbak Galo. Sugeng dalu Mak Cange buli Mbok Mas Dalan. Iya, perdana ketemu kali kula kalih kanca-kanca Astabrata nggih. J perdana. Vibes-nya gimana vibes-nya? Vibes-nya sangat menyenangkan sekali. Menyenangkan nggih. Nggih, rame sangat niki alhamdulillah. Nggih. Jenengan pi dalem keng putih to, Mbak Yo?
saking Malang. Malang. Ya. Mbak Galuh siapa? Apa itu nama lengkapnya? Kula Galuh Sri Setiani. Heeh. Saiki atur pasumbang, atur lipur. Tadi ada yang nyuwun podang kuning, ini juga ada susulan. Saking Pak Lan nyuwun gubuk asmoro kalian caping gunung. Monggo dipun pilih piyambak, Mbak ya. Nggih, sing pundi nggih? Manut wis. Podang kuning ya, podang kuning. Mau Nggih, Pun. penonton kanan terbanyak. Nggih, pedang kuning mawon. Anu dilanggamne dhisik. Ben rada kendus.